Klerilir tandure Goblok ya. Seta. Lah piye kita? Sing Menang. galak men Mas Dok Sampeyan ancen garangan cok ki rada galak anggere wong wedok. Saking pundi niku? Dari Madiun. Berarti mau piye ki mau omonganmu? Gelem ora tenan Iku kono piye? Cemburu. Cemburu. Ngomong ya omong ngono lho sing. Alah, aku guru blisik-blisik. ya ta, tak Padha omong. karo nyepele sampean Mas. Nyepele Iki apa? jenenge. Iki jenenge musuh dalam selimut Nek. iki. Nek nyen sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terusno kuwi kurang tepat. Wah, Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene, lho. Ahai. alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki trek tanduk rese trek. A minor Mas. Waduh. Lho Mas Kok sampean. ya berkah A minor barang. Sampeyan iki wong lanang iki kudune bres karo ngono kuwi ora kena. Ya jaban koyo ngomong. Iki jenenge combe to Sing. Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa. Meneng. Sing delok ki lho ngenteni iki karo kene. Lah kok malah garangan. Apa iki saknyatane tresnaku ya amung kowe wong ayu sing ana ati Bajingan. Kok adur perang. Aku wae ora wani. Mas sabar Aku wae ora wani ngono kuwi lho. Sabar Mas. Mas sabar. Aku wae ora wani. sabar. Mas sabar. Bocoran Dok. Mas, Bocoran Dok. Pak Bupati. Piye to? Gagal nek diatet-atet. Lah timbang Kowe kurang ajar. lah timbang terjadi perselisihan aja terlalu ngono. Kowe ora ngerti rasane Mas Akbar. Apa? Kaya gendong gabus, encing. Mangano. Encing ora kaprah. Awake iki lho kok. Cing. Mak gua. Ya ta? Iya. Lagi ngono wae iki wis iki aku apa ta ya tujuanku Piye? siji. Piye? Membuka mata. Buka mata piye? Biar mempertimbangkan lagi Kok iso? bahwasanya di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggal ngono lho bar. Lah kok Eh, ngomong anu kurang ajar. Iki yo Sabar Mas. Beh. Beh ya ampun, kuwi tisu apa wong to, Jan? Keleyang. ora rasane kok. Kaya tisu basah. Lah yo, pikiren neh lho, Nduk ya. Pikiren neh. Kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah? Heeh. Iya ta? Heeh. Sampai nang gone wong duwe gawe. Iya. Lah engko renek ajine. Kok iso renek sini Lah piye? Sepeda motor sapa ki? Parkir. Kula, Pak. Lho, lah kok kuruwi sapa? Oh, kurang ajar. Sabar, Mas. Jojoh keris. Sabar kok. Kiai pulang pergi wis. Sabar wanine karo cacili ya. Ya. Kok kowe tuwek kok cilik kondi kok iso. Ngejak poli e. Ayo. Ora Ora apa-apa blangkone kono remu awis to Mas. Aja. Jajal terusno kaya Ora apa? guyon-guyon. Wis aku tak ngerah-ngerah kene. Duh rene. Ngene lho. Mas iki hanya anu ya, fiktif belaka. Fiktif belaka. Oga kenyataan. Siap. Misalnya sampean dadi Mas Akbar. Terus mesra karo Mbak Niken. Oke. Mamane bayangno dadi aku. Oke. Iki apa kek ngene-ngene barang. Wes meneng ngono. Wis to rasa gila. Anggapan aku Akbar. Kamu jadi Mas Akbar. Anggapan- Tapi Mas Akbarku tinggi. Ya Lah ini cetek kok. Wih anu kowe. Pertama kali Wih, Akbar saya pas diabetes. saya cuma coba-coba. Kowe kaya jamu tetes e. Wong arep roman kok ya. Roman, sampean dadi Mas Akbar. Tuh, aku
kependekan jarene Niken. Oh. Iya, kamu kependekan. Ya masalah. Kamu itu laki-laki punya banyak akal. Ah. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, pengen kita dhuwur. Nggih no. Ya. Kerja sama. Masuk, masuk. Wong ayu tresnamu keweri. Tresno kok keweri. Dodok iso tenanan iki piye? Kandhane aku mung digendong ya ngono kok. Iso bocah iki sesuk aku kok malah wedi. Kok nang kowe. Coh. Aku mambu aku layan. Lah, nyapa? Persneleng kuwate mbok ngene-ngene. Kuwi ora prosnaleng ya, Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Persnel. Kok prosnaleng piye to? Wong ayu. Kene Mas Dodong. Wong ayu. Sak pira, Mas? Sak meter. Disawang dijak kaya apa? Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susatra ning batenku. Wong bakal Krungu. santap Wong bagus ora ngempet. hatimu. Ya nek sinden apa dipangan tekek. Tresnaku tulus rening kalebu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna. Kentalku kok kopong ta rasane. Maune gak ngene. Wong apa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ngeterkan paket, Pak. Iki ganggu setan sok iki. Paket dari mana, Dek? Ladalah. Lazada, Lazada. Lazada. Lazada kok iso. Darene lo tanggapan kok iso. Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. Lah kok en. Rekoso. Jaran kok kayak babi. Lho. Niki Niken ya ampun Niken kalau ngomong suka bener deh. Oh, kekerasan dalam rumah babi. Kok kayak babi. Kamu tahu nggak kayak babi pink? Eh. Kamu tahu pakai enggak? Iya. Plek iki. Kowe ora babi ora? Gak ero. Suarane piye, Bang? Suara. Lah kuwi lho. Ya kuwi. Nah, kowe terus alasan dadi apa-apa tau pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi babi. Ora apa-apa penting selamat. Tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh. Lho. Iya, lha nek wong dem-dem kuwi. Ora enek ngene kok yo. Babi yang tekno iki. Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu. Timbangan. Woi, Mardika mawon, Mardika mawon. Oh, merdeka napa niki Apakah datake? ada permintaan Belum ada, Kang Mas Ken. Raden, Belum ada. Mas Akbar, Panggilan Syah panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. Lah nek Sing aku lho, musik ya kena. nyun sewu Mas. Pripun? Lek kula panggilan sayang mbek bojoku ya Umi karo Abi. Loh, gayane. Lah kowe apa panggilan mbek Oh, bojomu? Siti Badok kaya arang-arang kaya Umi Abi. Lah kowe panggilan sayangmu apa? Ya karek aku toh. Lah nek mbek bojomu piye kowe? Aku biasa. Rene berat ah. Kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. Menjatuhkan bojo Oke. dhewe. Lah emang kalau yang bagus apa? Apa yo yang ngono kuwi. Terus Jawaban. Dalem. Yang Ya. dalam sayang. rungokno, Met, rungokno. Sayangku. Astagfirullahaladzim. Aku wis kudu nyipok iki rasane. Masa tulungi Ken. Kita kelainan ke Sayang. Lah iya Mas. Ayo cium sayang. Iki apa to? Wis sak paten iki tenan. Aku malah geri. Mas Akbar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas. Siapa kamu? Dicium apamu? Masuk Dia mau dicium pipiku. Bres Mas kalau bocah. Anu Mbak, anu. Masa toh, masa acting. aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu. Dicium-cium gini. Heeh. Loh, Mas sama dede ngene. Apa? Cengki kowe Mas. Sampe mau dipiye, Dik? Dicium-cium gini. Gini. Heeh, cium Alah kono gitu. dhewe ngedek ae kok. Alon-alon jembar le. Ya wis suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Lho kowe betul kowe jane sengkulu. Lah ya bolone sapa to? Aku boleh dewa. Baldo. Ayo mau menghancurkan apa Dik Niken? Menghancurkan. Menghaturkan.
menghancurkan. Memang cinta itu Apa ya? Oh bebas nek jenengan Bebas. nyanyi, wow wis jan. sampean anggere nyanyi wah piyayi mriki pun seneng sangat pokoknya. Nggih. Oke, kalau gitu. Monggo. Napa Mas? Lintang Asmara. Lintang Terus Asmara. ada lagi? Apa neh? Sampun niku mawon. Lintang Asmara niki mawon. Lamunan. Nah, menika. Kang Ajeng nyun sewu. Ngersake napa, Bapak? Suara terbanyak. monggo. Lamunan. Nah, suara terbanyak langsung judi. Iya. Judi piye to kok judi gitu. Wis ngawur. Aku mbayangno Monggo, niken Mas. salindri nyanyi. Lamunan ya. Nggih. Judi. Mas Markaban. Wis lho. Iki sing pengendange iki ora sapa ya jenenge? Subeki. Apa gak mantan bojone Mbak Nela kae ya udu kok ya. Oke cak sotek iki anu kafe kok iki. Dudu wong kuwi Sukri kok. Apa lagu sing terbaru ya? Oke. Iya. Bareng bersama Asta Beratanya Indonesia. Wasai. Ayo Cak Dodok. Goyang kembali tipis-tipis bro. Sing duwe ayune sak Indonesia so. Niken Salindri. Mojo temanten kakalih. Kita jadi mantan Mas. Cepet Mas. Ayo MC. Ayo. Sampun kawis tinggal Nah, iki. temanten putri ingkang Ayu Sulistiawarni. Wah, iki. Temanten kakung sajaipun kadosta carang ingkang Ngenyek. Oh, padake carang aku. wis kuru ngono to. Heeh. Kados Raden Janaka. Dan apa? Kanthi pangajak mugi temanten sarimbit dadi Kok temanten. gak enek musik to? Lah piye dikei asil oleh apa piye? Mosok manten asul oleh lho. Lah pantesen apa? Anu musik no. Heeh, musik. iya. Indo. Mas. Nganten koclok. Nganten kok pindho Ayo. Ayo maka anu Nung ning nung ning. Wah, iki. ya. Oh jadi peri. Anu kok gak enek tragedi ngidek telek. Lho kok Idak ndok kok ketelek piye to? Iki dadi apa perias? Perias. Oke, lagi. Aku kan dadi panggih no. Panggih. Aku kan mbak kan di salon to. Hah? Oh, aku ning kono. Wedding. Periase anu Sintan Jenking ya. Wedding. Mbak Niken kok kene Sita Mas wedding. Akbar kok kono. Temu manten. Aku Monggo. kono. Kanthi ungilipun kodhok ngorek. Sopo Anu cekar ki kaki utawa rokokan. latihan ya Mas ya. Iya, latihan. Kurang seminggu hari H kita Iya. menikah. Umpamane maksudnya. Karek kono. Aku piye ki? Wus dumugi wahyane mangsa kala. Dumawahing kodrat pingundi wahyune ilahi. Ngantem beras kuning aja sampai kalah. Iya. Gua ndak kalah karo wong wedok. Saya caket lampahipun temanten sarimbi. Hage badhe nglampahi panggihipun Sri penganten. Ini gemplang apa Mas? Ini gemplang apa? Temanten kakung. Beras. Ngantem beras kuning. Mantep beras kuning. Temanten kakung ndodok sungkem marang temanten putri. Dul. Walek sing sungkem ki wedok. Ora. Sungkem sing wedok. Manut apa ora aku ndobel lho iki. Iki piye manut apa ora? Manut mawon. Anu iki ning nganten modern. Manten kucluk. Lho iya ngono dadi sing lanang sing Iki mau wis sawat-sawatan urung ta? urung. Urung sawat-sawatan Kok sawat gendeng. Lho kok sawat gendeng ya. Terus iki piye manut kowe? Temanten putri. Syukuripun dipun wijiki kaliyan temanten kakung. Urung idak kok iso dijiki iki. Sasampunipun anglampahi pidaan Heeh. tigan. Anu ndoke idake nduk. Lho weh, Idake. ndoke didaki piye to? Ndoke idake. Tes. Mosok ora tau ngerti nganten. Wes, Kak. Kok ngaleh? Lah dereng tidak ndok. Oh iya sampean dalang kok ya Mas. Heeh. Lungguh Mas tak genteni. Kok malah galak? Malah iki no mantanku malian. Ora apa-apa lemu ki penak rasa mbok tukono kasur nglegar Temanten turun. Kamu gak mau jadi Sarimbi. mantan mbak aku to Mas? Loh, iki piye posisine? Tak wakili ya. Oh, wakili ya. Oh, Teman- mudah cetokan ora. Tok men dadi akbar. Iya, iya. Iya. Muga-muga seterusnya ya. Iya. Iya. Terus Temanten kakung sampun kawis tinggal melarat. Mboten gadah napa-napa. ki mantene dok mripate piye iki? Temanten sami simpangan. Kawis tinggal kados damtrek. Gak petuk, gak petuk. Gak petuk. Kudune piye? Petuk. Petuk. Blok goblok.
ngono nanggap MC. Biasa itu ganjing sikilmu. Wis sing rabi paski kuwi. Temanten kakung saha putri menika riyen dados paskibraka. Panggihipun Sri penganten kekalih sungkem le Mas kan suami istri hormat rek selesai tegak rek temanten putri dan putra hadap ke depan gerak. Mana matamu? Matamu dewe. Sing kaya Mas Gibran mana? Ini mataku. ini mataku Mana matamu? ini mataku Satu-satu. Ini matanya mana? ini mataku Kok kayak sentolop toh? mataku Ya ya. Mana matamu? Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Mana? Golek kesempatan MC ayo gragas. Lah aku ora bendino. iki lho sapan malam pertamane kok Iki to, aku ki ndelok pas karo Abah Kirun. Oh di SMP 5. Abah Kirun ki nyebut jenengku nyapa to kok sampean kok langsung ngeprak wayang iki. Piye nyebut jeneng piye to? Oh nekokne ditikan ngono to. Yo kan orangnya nggak ada gitu loh. Maksudnya orangnya nggak ada kok disebut-sebut gitu maksudnya. Malah kamu aslinya menjaga perasaannya siapa itu toh? Enggak. Sinden lainnya toh. Enggak. Enggak kok mesti ngono kuwi enggak ya, Dek. Enggak. Ya kan maksudnya sampean tidak di posisi SMP 5 gitu loh. Kalau ada sampean enggak apa-apa. Wah, luar biasa. Yo saiki Ini tadi ada Bapak Bupati. Raine dalang dipuluk iki Mas. Ada nih gorengan. Apa matur apa arepan? Iya, buat Bapak Bupati Sugeng Rawuh, Sugeng midhangetaken, Sugeng apa Mas? Sugeng Mirsani. Sugeng Mirsani, ya ta. Bapak Bupati ini penggemar Agni Lovers. Waduh, so apa kuwi? Agni kuwi singkatan apa kuwi? Hah? Agni singkatan apa? Maksudnya masyarakat kan enggak ada yang tak masih banyak yang Agni tak tahu. ki aku Niken Oh. singkatannya. Tak kira Akbar ini ya kira. Oh, Agni ki apa? Agni ki Akbar Oh, Niken. Akbar Niken. Pak Bupati. Oh, Pak Iya. Suryandoko. Dan ini nanti ya Thomas. Apa? Wong-wong ki dorene kabeh ki mengharapkan kita duet. Oke, siap. Tapi duetnya kok ya Mas lek wis wayangane kukut. Lah Aja saiki to. Lah arepe duet wong resik-resik alun-alun kok piye. Ora ada aku duet. Ini tadi sudah ada banyak buket loh Mas. Oh, buket. Wajah kamu kok empuk sekali toh? Empuk ta? Suwirang ini to, Pak. Alah. Bukete. Heeh, lha iki lho buket. Aku ki berpentas mesti untuk buket. Apa kuwi? Ngene. Apa kuwi? Bawa sini Mas Heru. Wah, kuwi akeh ramlo kuwi. Itulah semua lo buat aku. Iya, percaya. Nah ini Dunhill ini punyaku ini. Betul. Rokok yang aku no. Punyaku ini. Nah, iki lho, hari jadi Nganjuk ini banyak yang Ini membawakan. salam gemati dari via WA ANBC. Ya, iki lho, hari jadi Nganjuk disponsori boneka iki lho. Wes Ya, ini oke banget ki. Heeh. Weh. Lah ini buat aku ini yang 50-an ini. Kamu kan udah banyak uang toh. Anggur duit ya ngedek ya. Ya ben ngetek kok duit gak penting gak ngetek wong lanang. Iya. Ya ini dari So dimbruk nek kene kabeh wis. Heeh. apa? Iya. Yo gini Oh bocor, dari siapa gitu tok lo Mas. Ya, ini dari Hong Kong. Bunda Ini dari Hong Kong, Bunda dari Susi. Bunda Susi Tuh, juga. Miskin kok mending tau dijajah-jajah dadekne wayang. Heeh, ngono wae kok. Nah, udah banyak sekali ini. Oke, terima kasih untuk yang telah mengirimkan buket. Nah, semoga Ya. dapat balasan. Oke. Ya, amin. Ini sebelum menaikkan bintang tamu yang satunya, Mas Kopet, Mas Dodo. Oh, ada bintang tamu. Oh, ada pelawaknya. Oh, ada pelawaknya. enggak ketok lo enggak rayu matanya aku. Enggak belum naik kok Iya. Tadi kan ada yang permintaan katanya sampean kita duet dulu. Oh, gitu. Oh, mau duet dulu. Iya, duet dulunya di depan. Oh, dengaran sih. Nyapa kok dengaran. Duet Iya, apa? ini tadi ada
ada krunya Mayangkara juga hadir loh, Mas. Ya siapa? Krunya semua, kru Mayangkara juga hadir. Jadi di sini tuh ada Mayangkara VS Astabrata. Mana Mayangkara? Di situ. Lambeku pada di WC. Ubek-ubek. Ayo. Apa ya? Penak-penak wae ya. Apa aja? Ya. Ya, oke. Dewa Tresno Mas. Oke. Andene yo anek ceblok yo gocelan aku. Oke, kita untuk pembukaan duet dulu. Oke, Dek? Oke. Siap. Monggo Mas Mendang digarap. Nanti kalau udah bait kedua maju. Oh, gitu. Iya, ini kita meratani dulu yang di sebelah sana soalnya banyak di sebelah sini banyak kersane ketinggal kabeh. Mas Karis, aku cepot lagi Mas. Miku Mas. Kenapa kok kamu nggak ngongkon aku? Mbok tali paten. Mbok tekek aku. Ini miku tolong dipegangkan dong. Mas. Loh, Mas Karis. Ini kene kon mudari Bu Winter. Ya. Ya. Oke. Ya. Yuk. Untuk pembukaan Mukadimah Limbuan. Monggo Mas Arya. Ya. Oke. Bayo penontonnya. Ya. Yo. Tekone. Dewa Tresno untuk masyarakat Kabupaten Nganjuk. Alun-alune wis malih. Tresnamu sing rung gelem mulih.
asep tekaku jebul kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ngene batine asik Sing duwe sik kae sapa ya? Sing duwe sik kae sapa ya? mbok Yo kembali. Gendong ukur kene kok gendong. Sampai kon dhuwur. Oh iya, ayo bareng bareng. Gendong kuwi lho jare Gendong aku jek dalang sewengi ya mengko. Ayo bareng yo. Abang Mas Akbar sak biting kok kon gendong gajah. Sidane. Heeh. Sikil kamu pliket bintang enggak? Mas Faris tolong dong bersihin. Oke. Lewat sini. Nah, sapa? Lah ya. Wes, ayo. Sudah. Yuk. Ah itu ditampa. Iya, saya tampa ya. Terima Ya. kasih. Ya. Thank you. Ya. Sudah. Nggih, wis ditaruh sono dulu. Dekne kan duduk ambekan dulu. Iya. Tak ngunggahne Mas Komet Mas Dodok. Pralayar lancaran sik. Oh ya. Mangga. Yuk.
matur nuwun. Bali wae dene sesa-esa teman nyambut gawe. Cek. Wedeh. Ya. Selamat malam Mas Komet, Mas Dodo. Nggih, selamat malam sugeng dalu macange Mbak Limbu. Alhamdulillah. Nggih. Luar biasa malam hari ini Nganjuk berkumpul bersatu. Leres. Luar biasa masyarakat Nganjuk tansah guyub rukun. Nggih. Ning dalu iki rasane jiwa mudaku meronta-ronta. Wadah lah iki. Sok-sok enek pasangan sing diantu-antu kalih masyarakat mriki. Oh. Cobi kula sing mirsani mriki kula ajeng tanglet. Kinten-kinten iki sae napa sae? Kok nak takok kok gak puwe nang Lah ya takon karo budal wong mati. Lah kudune piye? Cocok napa Lah. mboten? Oh, kinten-kinten cocok napa mboten? Langsung sesuk budal ning gone kawah. Sing mbok omong iki molo apa? Nyapa? Kok moro Pasangan sing serasi, dua sejoli saling memadu kasih Lho kuwi sapa? antara dalang kondang karo sinden kondang. Oh. Ya apa ora? Takutine cocok napa mboten? Kinten-kinten cocok napa mboten? Yes, to padha aku ngelingi bojoku biyen pethuk ya ngono. Nek sampeyan pethuk ning panggung. Heeh. Aku biyen mbek bojoku idon-idonan. Wis Pasar. idon-idonan. Lah ning pasar wong jenenge bojoku ra ndok galak to, Mas. Heeh. Bakul blanja. Heeh. Nah, anu tumbas anune anu Dik, anu tumbas niki lho napa kluwihe? Pinten to, Mas? Niki lho 2.000. Mboten saged kurang to, Mbak? Aku. Dadi rong dina Termasuk mesra wae. mesra, ra iki nglumpuk idu tok. Lek kowe ngomong kuwi aku ra setuju to. Lah nyapa Dek ra setuju? Enek tanggoku ki ya dalang kondang ya luwaris ra depo Heeh. dalang lokal-lokal. Heeh. Sing Ning wedok. dalang daerahmu kuwi. Nggih. Piye? Anu sinden kondang ya an tanggapane ora leren ben bengi. Heeh. Kuwi anake loro lanang-lanang saiki dadi anak pang. Lho. Dadi ora kopen. Dadi anak pang piye to iki lho omonganmu kok enggak kono ah. Kok iso dadi anak pang? Kono kuwi kono. Kono nek iki tetep aku setuju. Mulane ndak diteruske nek kaya ngene iki acarane lho Mas. Ya karepmu. Lho iso karepmu piye to kok iso? Hari jadi nganjuk ke 1087. 1087. Ya. Nggih saderenge kula tak ngaturke uluk salam rumiyin Uluk salam Mas. dulu Nggih. menyapa masyarakat. Nggih Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa nembe niki ping kalih niki lho Mas. Nggih. Ning yang kedua ini yang luar biasa. Penonton full hadir semuanya. Alhamdulillah. Sampai tadi sudah saya ukur. Nggih. Parkiran sampai 7 kilo. Mobil ndak ada putus-putusnya. Wah. Parkiran mobil 7 kilo. 7 kilo. Baik. Ngantek aku kecekel parkir 50.000 entek aku. Nih mboten masalah. Ora masalah. Penting teng mriki niku suka parisuka Lah. bahagia. Alhamdulillah. Di hari jadi yang ke-1087 Nggih. mudah-mudahan Nganjuk selalu bersatu. Amin. Mudah-mudahan Nganjuk selalu berjaya. Mudah-mudahan Nganjuk bisa sebagai pionir atau percontohan untuk kota-kota lain yang ada di Indonesia. Allahumma Amin. amin. Luar biasa. Niki cocok sesuai pesenane jenengan. Kados pundi Mas Dodo? Niki suasana ya alhamdulillah aman ora udan. Nggih. Perkara sampean pesen Nggih. dagelan sing separuh menungso, separuh wedhus. Kok iso separo wedhus? Lah iki Ngene aku wae. lah kowe kok ora omong lho kancane wis nete-nete omong. Ora kene kan ya jaga diri, sapa ngerti engko nganggo ngono. Bae ora. Ora nganggo kuwi kok saiki Ora ya ora piye to? apa-apa. Mate sesuai dengan hari jadi Heeh. Kota Nganjuk Ya. yang ke berapa Mas tadi? 1087. Angkanya itu ada 1, 0, 8 dan 7. Padahal Ini maknane padha ora karo aku. Oh, enggak sama ini. Oh. Karena yang satu, aku kan bahasa Indonesia. Oke. Satu-satunya kota ini yang tetap menjunjung tinggi budaya tradisional khususipun wayang. Kula dalu meniki enten wayang sak dagelane. Luar biasa. Tepuk tangan buat Nganjuk. Tepuk tangan buat kota Luar Nganjuk. biasa. Luar biasa. Oke. Kuwi 1 Mas. Satu. Saiki 0. 0 atau 0 kuwi berarti bersih. Insya Allah Nganjuk akan bersih dari sesuatu yang negatif.
korupsi, kolusi, nepotisme Luar biasa tepuk tangan untuk Kota Nganjuk. no. Nggih. Kuwi 0 saiki 8 Mas. 8 itu kan angkanya nyambung, bersinergi antara pemerintahan dan juga masyarakatnya. Mudah-mudahan terjadi sambung sinergi yang baik untuk menuju Nganjuk yang lebih baik. Luar biasa. Terakhir Pitu. 7 mempunyai tujuan satu, yaitu membangun Nganjuk gemah ripah loh Jinawi. Amin. Allahumma Amin. Ugi niki nggih kepareng lenggah menika panjenenganipun sinten Pak PJ Pak PJ Bupati menika menika DPRD wau nggih rawuh, Pak Kajari rawuh, Pak Kapolres rawuh.